Arsomiya Sang Prabu ing ayap sagung para putri banyak jalan sawung kali mungging muri nyosang noto narpa gandha Romeladi busana keprabon ratu abro Kadya Kartika kaji Sri Tinon ing pasewakan busana sutra kang maneka warna sepak puspiteng udyana miang pandrakan sarwa urukma renggeng manik nara awata
apro prabanyo sumirat ganyaring tejo liweran lir ki alajing siring adadit wimbuh kegandha mrek mingeng katyuping mah ruta mando saparan mangambar kongas oh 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 nyewang sukma mangadri sinunggi tatanawarat netra kapikaton kadiwaspadakake atmajan ingsun kulup Sumba Wisnu Brata durung saantara suwe sira marak ngabyantaranipun Rama kanthi widada sak lakunira kulup Sumba Wisnu Brata Kanjeng Rama Diwaji saderengipun ingkang putra tinimbalan mangarsa guguming manah kawula kadya tinepak namung tuna sinambring gelap lepat datan punika dhateng ing gelap tansah kumejot kumutir-ketir caruk kumarasan sak sampunipun ingkang putra timbalan mangarsa asring manah ingkang putra pindha siniram tirta ayu swindu Kanjeng Rama Diwaji boten langkung ingkang putra parang gadhong ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk sandhaping pepodo Kanjeng Rama Diwaji sinuwun ing Darawati Rama sesembahan kula Rama iya Yer kulup Sumba Wisnu Brata ingsun trima oreat hastutuning ingsun genti sira tampani Sumba Wisnu Brata inggih Kanjeng Rama Diwaji guralan yen kawula mundi kula petakaken wonten ing pucuk rek malume bering pranaja dumeng wijang rumuketing werdaya angwimbana cahyana cahya daging kayanan kok Kanjeng Rama Diwaji iya kulup ora liat prayoga nonggon para marak sowan kulup Sumba Wisnu Brata bocah bagus anak anung aninggita nggih bocah bagus sendika dawuh Kanjeng Rama Diwaji nuwun boten mangke Kaka Prabu Baladewa ingkang sawetawis prapta wonten negari ing Dwarati boten mawi cecala sampun Kaka Prabu mawi cecala temtu kewala badhe kula prepek mawi kereta kencana namung kewala boten mawi cecala lajeng ingkang rayi kepareng ngaturaken perembagi panakrami sarah paduka Kaka Prabu Baladewa Wasi Jaladara ladalah di entuk pamujimu kaya rarangan Swijapa saumpama yayi witiba kadang werta pun kakang-kadang taruna samestinipun kakang nampa gandeng yayi tiba kadang taruna pun kakang-kadang werta mula sabda pengdi yayi Bathara Kresna tiba sepadha-padha yayi Sri Bathara Kresna kula nuwun inggih Kaka Prabu boten langkung kepareng prayok gen-gen paduka lenggah Kaka Prabu Baladewa Wasi Jaladara ya Ki
kaya wis kurang pamrayoga sawiji apa marak suwanipun Kakang ngadhep ana ngarsaning Yayi Sri Bathara Kresna. Yai Setyaki bareng ngadhawuh. Gegandhengan Koko Prabu Prapta mula ngaturna pambagya marang Koko Prabu Baladewa Yayi Harya Setyaki. Kula niki dateng sedika diwaji. Duh Kanjeng Sinuwun Prabu ing Mandura. Kepareng ori paduka ngaturaken pambagya langkung sungkem kula kunjuk ngabyantripun Koko Prabu Balarama Wasi Jaladara. Adiku Setyaki Yuyudana, iya tak tampa. Sira ngatur kebekti marang wong tuwa ora liwat astutinipun Kakang ditampani Yayi Wasi Jaladara sendika dawuh kula pundi dados sejimat paripih kayuanan kula. Nggih kula suwun ngabyanten Kanjeng Sinuwun. Iya tak tampa prayogakno di Yayi Setyaki. Ih dateng sendika. Nadyan abdi kepatihan ngaturaken pambagya rawuh paduka boten langkung ing ngrayi ngaturaken sumungkeming pangabekti mugi kunjuk Kanjeng Sinuwun Kakang Udawa. Malah kepara dene iku ora tak tampa. Lha lha sebabipun menapa? Yen tata lair menu Kakang Udawa iku patih ning batinku luhur Kakang Udawa timbang Baladewa. Nalika ana Widara Kandhang Narayana kelawan Kakrasana sing momong ora ana liya ya kuwi Kakang Udawa. Yen aku nganti nampa sebae Kakang Udawa kena tulak sariping Jawata, malah aku wae di Kakang Udawa sing ngaturake pangabekti marang Kakang Udawa. Allah taala. Sakjeging urip aku iki ana nalindra ngaturke bekti marang patih. Kok li kadingaren temen kajen temen awakku dina iki. Kakang Udawa paring adhawuh. Ados senawi daksun raketake ingsun batal mundhut prisa. Kadiparan pawartane karaton ing Dwarawati. Apa menanayaga sawiji kang blabar sipat pirang kampuh jingga mbondhan datan poratu yen menawa ana nayaka mudhuning kawula cilik kang saka blabar sipat pirang kampuh jingga mula aturna unjukna nang abyantaran ingsun kepara paringi pidana. Dewaji saderengipun matur ingkang kathah bilih ingkang kula matur kathah anggen kalepatanipun ingkang kula matur salepatipun pangapunten. Iya Kakang Udawa kaya durung ana lupute Kakang Patih Udawa. Ih dateng sendika. Yektosipun menika para nayaka mudhuning kawula cilik boten wonten setunggal kewala ingkang samya mlapar sipat pira kampuh jingga datan poratu sadaya ngestu padha dhaipun Kanjeng Sinuwun hampuk bilih katitinjang lawan sonten tansah boten badhe angoji wani sipun andralir sang puspitarum kasliring samirana mrih Om Sekar Kadung Ko Ngas Gandanya Maweraras ratnaning driya Kakang Udawa ya kaya mengkono iki pakarti kang becik tindakno ing sak lawas-lawase Kakang Udawa. Ih sendika dawuh Kanjeng Sinuwun. Adiku Nalendra Agung Binetara
gedhi mula pun Kakang Prapta ana negara ing Dwarawati krungu tembang rawat-rawat kula bakul sinambing pawarta binandunging Karna jare putraku Abimanyu dina iki bakal bangun kasatriyan Tanjung Anom sakjroning pun Kakang midhanget aturi para kawula para panjenayakaning Praja Miru Bombong dene bocah nom-noman wis duwe ati kang wening kang bisa majokake ana ing padesan Karang Pradesan gedhene ngono Nuswantara mula kang pun Kakang kepingin tambuh marang adiku Sri Bathara Kresna iku tembung iku bener lan nyata apa ming apus krama Koko Prabu Owasi Daladara inggih menika ingkang dereng kula aturaken menggah anggenipun yoga kula pun Abimanyu badhe mbangun kasatriyan Tanjung Anom kang mongko mboten lepat saking Prabeya lan ugra saking Jawata monggo kula mangertos sarane mbangun kasatriyan Tanjung Anom mawi sarana tumurining wahyu eka jati yen menika saged tumurun wonten kasatriyan Tanjung Anom mestinipun anak kula pun Abimanyu saged kasembatan sedyanipun namung kewala yen anak kula boten saged nampi nugra ingkang sinebat wahyu eka jati menawa akeh nganggo lamun menawi anak kula badhe saged bangun kasatriyan Tanjung Anom sigra bala tumingal acampo perang sami ngedali ler tatet wileting gata dayawangkung manguncang niti ing benjang sang haji mijil Latinyo ngedali wuwus terus to Surawilaga kaya buta sima wragil pasti jangga dendanyo mangambak boyo Sobyar kajar wekta wau dering purna sabda pandikaning Nalendra ing Dwarawati kaliyan Nalendra ing Mandura Prabu Baladewasi Jaladara bisa manani kanyut kang pinangka wardi kanyut ujare wong inang wardi ujare wong idut nginang durung abang idot durung tupete sing sapta petala kaya kesaru gegering jaba getering paseban kadya klebon amuk sinten ingkang lumepet wonten sithih inggih negari Dwarawati mrepeh-prepeh pindha sata manggriya krama kilurah Semar Badra minyak sagung tataning Prawadyabala ing negari ing Dwarawati Oh
caraka kang nenggus prapta lilanana matur mawantya wantya mawantya wantya ngecungaken astanira kalih pisan ler muka konjeming gesma yen ngendika gawe bronto Ewang suksma mangadili sinunggi datana warat kula Samba Winubrata paring dawuh Kanjeng Rama kaya durung suwe ingsun embal pangandika pon ranaya kumuduning kawula cilik tatan sisip ing pandulu kaya praptane Kakang Semar Badranaya Samba iki les menika Kakek Semar ingkang barapta wonten negari Dwarawati monggo klati murba dumateng kaki Semar Badranaya Kanjeng Rama Diwaji. Ora mengko Kakang Semar Badranaya durung nganti tak sinunggata uba rampen unjukan ingkang sarwa maneka warna. Waspadake Kakang Semar Badranaya Kakang kanthi widodha sak lakunira Kakang Semar Badranaya coba maturaken kanthi prayoga Kakang Semar Badranaya begegek ugek-ugek sak durita mel-mel den ndara kula Kresna sowan kula kanthi widodha nir ing sambikala boten langkung ingkang Abdi Semar kepareng ngaturaken sumukming pangabekti mugi kunjuk sahandhaping pada ndara kula nalindra ing Dwarawati Prabu Bathara Kresna. Iya Kakang Semar tak tampa orewat prayoga nonggon para maraksawan Kakang Semar Badranaya. Nggih, sampun prayogi lenggah kula. Kakang Semar sak watara nggonira prapta ana negara ing Dwarawati hamung aku ngaturake pambagya sak pratamu Kakang Semar Badranaya kanthi widodha sak lakunira Kakang Semar Badranaya Ndara Baladewa nggih Den wilujeng lampah kula pun langkung ing Abdi Semar kepareng ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk sandhaping pada paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Baladewa. Ya. Kakang Semar ndak tampa ora prayoga nunggun para maraksawan Kakang Semar. Nggih, Den, matur sembah nuwun. Sampun prayogi lenggah kula. Kakek Semar Badranaya kula ngaturaken sumengkeping pangabekti mugi kunjuk ndara kula sambut katingaren janur gunung ya nderekake ngaturake pambagya. Senadyan aku Semar Badranaya satriya garburuci ngaturake pambagya. Inggih, Den, ndara kula setyaki kula tapi. Nadyan aku Patih Udawa ing Wiradara kandhang ngaturake pambagya wah. Kabeh-kabeh do ngaturake pambagya ora kaya dina iki kepara do gapyak-gapyak sumanak-sumanak. Kakang Semar Badranaya kados pundi, Den? Sadurunge aku mundhut prisa iki saka bungahing kadang Pramuladi Pramusugata karana praptane Kakang Semar Badranaya diaturi unjukan miwah nyamikan uba rampe dedaharan ingkang kabeh wis madya ning sasana buka. Mula Kakek Semar Badranaya kepareng ngunjuk sarta dahar
ora sah mangge ringa-ringa sangga runggi mardikaning penggalih ingkang kasuwun para pramuladi Kakang Semar. Wong ki nek bejo ora kaya nek wong bejo, nek cilaka ya ora kaya wong nek cilaka. Swargane Semar ki nek kowe medhaya nang ngene wong duwe dasar blobo teko awit mau bengi, wah gedhange kukus pirang-pirang. Nganti ana sing gawa kresek kemunggah nang panggung bareng. Wah, dak. Ana sing gelas ki biasane nek gelas ki isine wedang kok gelas kok isine kacang. Wah, aku yo gumun open. Wah, ana sing waranggana nganggo tas kretine isine buku ning isine gedang kukus. Werna-werna nggih matur nuwun Den. Wah bar daharan darun nebengi ngertine iki ana sing muni iki sego wadang apa piye iki? Wah, wis dijoki. Sing muni iki tangi turu cek-ucek mau. Iya. Durung ngemek segane anget apa ora lah. Wah, segane anget ya. Wah, do bar dahar ana juragan munggah panggung ngedumi rokok telumpak. Wah, iya. Nggih matur sewu semanten Den. Dene paduka caos dedhaharan mugi dados sarana gesang kula sehat wonten ing donya menika saengga kawula saged ngladosi sok sintena kemawon. Iya Kakang Semar Badrana. Nggih. Kakang Semar gandeng lungguh wis katon tumata, riwis katon asat. Sajak sumengko pengawak bojro Andamarsasi kacandra rini netra gregeting wadana glegaping pasuryan tepunging wimbama wigati kula Kakang Semar ala lan becik bener lan luput sira matur Kakang Semar ana wigati apa Kakang Semar prapta ana negara ing Dwarawati. Dalah. Kondo panitia. Ya gokok ya ana sing heeh. Ya gokok ya ana sing nyampi di kolektor barang. Nggih. Niki rokoke kurang papat, Pak. Niki kok TikTok kolektore teko niki. Nyambi wiyaga karo nakei. Do mutake huda-huda. Ana sing nyarutang ya ana sing ngemplang. Monggo niki TikTok kolektor kejeme Raja Mani niki. Nek nganti kok urunane kok ora ngeneni malah bojone sing digolunga. Aku yo kek gumun iku jakete coklat to, dek kolektor kok jakete amoh iki. Mula aku dicip karo jumbo kon mayang di jumbo. Dadi jogloku mayang, Pak. Dalange megelang tak undangane kabeh jar aku mayang nang kono ki lakone apa aku. Kono kon wong kuwi lho, tak goleki sing saru kuwi kok ngono. Oh yeah. Ya syukur-syukur. Aku nek duwe kanca sregep-sregep ngene iki seneng kok. Ora mung miyaga dadi mendring bareng nek aku ya seneng. Lah sing dimendringke apa Kakang Semar? Oh niki wong jaket coklat iki nek barange ora ana ya bojone sing dimendringke. Lah aku seneng anak iki ya anak sinden iki jejelinge bajingan kaya Pak niki. Angger takon ngono iki seperti kayak Sulamit kan min nembang min. Kuwi kapane Pakmu kuwi. Nek nang omah Pakku nek kono ya rombongan alah ku ya bajingan kok Pak ngene iki. Wah. Den sakteripun matur. Waduh iki meneh ana. Wah, lah kok turun gendro Pakne. Wah, Pakne blegendong. Wah, Adidasmu piye? Wong anake kok ora dakoni iki pancen arep pancen. Sowan kula ingkang sepisan uninga kraton ing Dwarawati kaping kalihipun menika amaratipun kula dados pamomong. Wekdal menika momong wonten kasatriyan Tanjung Anom. Inggih ndara kula pun Abimanyu badhe mbangun kasatriyan Tanjung Anom. Iya Kakang Semar. Nanging saranipun kedah mawi tetumbalan
ingkang aran Kembang Cangkok Wijaya Kusuma. Lah mila wedal menika Kembang Cangkok Wijaya Kusuma badhe kula ampil. Mangke sak sampunipun paripurna anggenipun bangun kasatriyan Tanjung Anom, Kembang Wijaya Kusuma badhe kula kunduraken wonten negari Dwarawati. Koko Prabu Baladewa gandeng menika kalebet sesepuh kula dene Kakang Semar badhe ngampil Sekar Cangkok Wijaya Kusuma kados pundi Kakang Prabu Baladewa? Di parayoga gandeng anakku Abimanyu bakal bangun kasatriyan Tanjung Anom. Mula dina iki wenehno wae enggal paripurna anggone bangun kasatriyan Tanjung Anom. Yen mono Kakang Semar tampan ana Kembang Cangkok Wijaya Kusuma Kakang Semar Badranaya. Nyuwun pamit. Gocap kacarita nalika semana Kembang Cangkok Wijaya Kusuma ya Kembang Wijaya Mulya kendran saking gedung pusaka Gua Garbane nata ing Dorati Prabu Bathara Kresna menapa ingkang dados kedadosan wonten ing kraton Dwarawati menika wonten pusaka Kyai Senjata Cakra mangertos pilih Kembang Cangkok Wijaya Kusuma Mendra saking kraton Dwarawati mangkono jengkar saking gedung pusaka niup ing Jumantara nututi lampahira Kembang Cangkok Wijaya Kusuma. Kresna sinayeng gelung mangayataken ing bana mila karya labuh padya Koko Prabu Baladewa Wasi Jaladara ana wigati apa iki menika Kembang Cangkok Wijaya Kusuma sampun kendran saking asta kula pramila mbok bilih kala wau inggih menawi Kakang Semar ingkang saestu mbok bilih mangke Kakang Semar nek sang Pindhawarni kados pundi kaping kalih menika malah Senjata Cakra nungka lampahi Kembang Cangkok Wijaya Kusuma pramila wekdal menika kundur lan botenipun kula borongaken Koko Prabu Baladewa lah dalah keparat yen ngono iki mau dudu Semar sing saknyatane ingkang rayi boten mangertosi namung kundur lan boten bejagan Allah entar Semar bodono lah Be madeg barat Pak
Kulup Sumba Wisnubrata paring dawuh Kanjeng Rama Diwaji tan murunga kratoning Dwarati dadi ajanging perakan marga saka partining Kakang Prabu Baladewa. Wah, Kakang Semar Badranaya kang wektu dina iki bakal ngampil kagungan ingsun sinebat kembang cangkok Wijaya Kusuma. Mula Jawa gaing kang reya metu njaba awat-awat antarane Kakang Prabu Baladewa lan Kakang Semar. Amarga yen dadi peperangan cilik lara gedhening pati kratoning Dwarawati bakal ana perkara Sumba Wisnubrata. Ih, sendika dawuh Kanjeng Rama Diwaji boten langkung. Dinten menika ingkang putra bari nyuwun pamit madal pasilan. Kanjeng Rama Diwaji, iya Sumba, aja ninggal duga kelawan prayoga klub Sumba Wisnubrata. Dateng sendika Rama Diwaji. Nadyan ing rayi pun Setyaki Yudana nyuwun pamit minangka tameng projing Durati nyuwun pamit madal pasilan Kanjeng Koko Prabu. Yayi Setyaki aja ninggal dugelan prayoga nggih dhateng sendika. Nadyan ing abdi kepatihan nyuwun pamit madal pasilan Kanjeng Siwun. Kakang Patih Udawa aja ninggal dugelan prayoga inggih sendika dawuh. Rampung pengdikani Rasulina Nartawarsa nglungi sabda pramana. Sabda mangucap Brahmana sungarane mengucap sepisan dadi lir mangsi tuping dlancang seta tan kana lebek laing mriku. Arsa kundur medhaton yen Cinandra Nalendra ing Dwarawati pindha cecundhukan kembang kapas. Munggah bang kapas. Reruntungan.
Apa yung rumangsa bunga kang tanpa pepindhan dene awan iki lan mau bengi sewengi. Grup rombongane awake dhewe tinimbalan suwantung lalatan bangkle kene. Iya ya heeh. Liwat mung telepon wae kok, Nduk. Iya. Saka panitia sedekah bumi bengkle ngersakake aku sak kanca melu mangayu bagya nggone kadang-kadang ing dusun bengkle nganakake syukuran sedekah bumi. Iya ya heeh. Gandeng awake sing tinimbalan swanana kene sak pangompyong sak bubare sedekah pring bune muga ing desa bengkle manani desa sing gemah ripah loh jinawi kartata lan raharja. Paring ngono do gampang lulik sandang lan pangan. Sing do dadi pegawe ya munggah pangkate gedhe bayare. Sing do